Nggih, sampun didamel rebutan rumiyin mangke paripurnane minggah saking kuwadhe mangke saged dipun damel rebutan. Nggih, Bapak Nur Kolis sampun hamikul uga rampinipun adicara bobak kawah nggih ketawisipun luwes saestu pancen nggih wetonan saking Sanggar Tari Karpe Dhewe nggih Sanggar Tari grup Karpe Dhewe nggih ketawisipun jan monggo musiknya rada dibanterne titik Mas operator radi banter malih nggih sampun kok ya sing eling apa iku budaya pancene bener kandamu jan luwes tenan iki kanan Pak nggih mangke mak wah ceblok dhisik dilebokne malih Pak dilebokaken malih nggih wah saking semangate nggih wah lek mikul alian keju nyuwun jane pringe nggih pringan enteng lho menika nggih nggih badhe mirsani jenengan pleroki Mas dupa lagune aja dipleroki nggih langsung dipun ledhaken iki Pak radi tengah 1 2 3 pulang nggih Mbak Nganten mohon disebutkan orang spesial yang hari ini Anda pilih 2 saja. Sinten? Bingung. Pak Gendon. Pak Gendon nggih. Pak Gendon pundi Pak Gendon? Lah cirasipun Pak Nur Kolis jenengan. Lek awan Nur Kolis, bengi Gendon. Rodok bengi malih Tinca. Monggo Pak Gendon diambilkan salah satu sembiarang. Salah satu. Apa? Wajan. Jenengan sing teng griya mboten kagungan apa? Anu mboten gadah wajan. Ha, wajan ya Pak wajan nggih. Wajan. Pak wajan nggih, wajan. Nggih. Wajan nggih. Nggih. Monggo gawe mawon Pak wajan. Lah kok milih anu jenengan? Lah kok milih dhewe jenengan? Oh, bingung wajahnya sing pundi. Nggih, pancine digletaken malih, dipasangkan malih. Nggih. Setunggal malih sinten, Mbak? Selain Pak Nur Kolis, Pak Gendon kali Pak sinten nggih, Pak? Pak Penges. Oke men jenengan naminipun. Anu Pak, para burunan Pak. Oh. Nggih, setunggalnya sinten? Atau dari mantan pria, monggo. Mbah? Mbah ke Jombang ke, Mbah. Bapak Jainul Mahirin, niki foto dhisik dhewe niki Bang. Monggo Pak Jainul Mahirin, nggih. Ngipi apa Pak Jainul Mahirin niku? Nggih. MC-ne padahal wis tawa-tawa. Lah MC-ne mesti ditunjuk. Polka yo nek ditunjuk. Nggih, Pak Jainul Mahirin mangke keluarga MBC NU Gudo kalian keluarga besar Mustam Safari mangke sampun kondur mbiyen. Monggo. Nggih. Mboten usah oleh ora usah milih anak niku nggih niku nggih. Kecuali Pak Gendon niku wau spesial mikul aboteran. Pak Gendon kula gendingi malih mandhap jejogetan bar ngoten didamel rebutan nggih. Sik warung pojok. Niki jenengan jelekne kok direbut wong niku. Wah, lanjut.
tenan iki saking sanggar tari karepe dhewe iki. Lah dalah kecantol to. Kandem Ketok niku lho, ketok niku. Ah, dalah. Nggih. Rumiyin nggih Bu, Pak Gendon dan jegjogetan rumiyin mangke dipun damel rebutan nggih. Monggo. Jenengan Pak sinten, Pak? Jenengan Pak sinten, Pak? Pak Marsudi. Kok masih semen lanjutkan nih? Niki acara mboten diterusaken amrih Pak Marsudi jejogetan terus kemawon nggih. Inggih kanthi sowanipun Pak Gendon, Pak Nurkolis